kamera. Letak. Ono kademen kok. Mas Endang, kayak gimana Mas ya? Ya. Piye Mas muni ini? Todong. Todong. Kae lo sing muni dudu cangkemmu. Aku muni piye? Kentrong gaya baru. Kentrong gaya baru. Kentrong gaya baru. Hei. Mesinnya kademen macet. Dar tuntun. Kowe langsung mudhun aja munggah. Langsung dicepet Iki ini. kentrunge cilik-cilik bener kok. Oh iya. Ya. Kentrong gaya baru. Hei. Nyapa malang remo. Aku manut